Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya ngomongno soal takdir lan kepasrahan maneh. Wis bolak-balik aku sebenarnya iku sing gawe konten ngene iki, cuma isih akeh sing durung paham. Mergo iki ya akeh sing takok aku ngetur. Perkara takdir lan pasrah. Takdir lan pasrah iku ya bener saka Gusti Pangeran, tapi awak dhewe oleh pasrah, tapi ana waktune dhewe. Awak dhewe oleh percaya lan ngiyakini takdir, tapi ana panggonane dhewe. Dadi gak kenek sesuatu kabeh sing ning alam donya iki dipasrahno. Lan ya ora kenek sesuatu kabeh ning alam donya iki kudu diyakini nek kabeh ki takdir, gak kenek lho. Jadi gak kabeh ning alam donya iki bisa dianggap takdir sing gak kenek dirubah. Ya bener kabeh iki arane takdir. Takdir mergo wis ketentuane Gusti Allah, keputusane Gusti Allah. Saka apa? Saka hukum sebab akibat. Aku kan wis pernah ngomong nek masalah takdir, iku kan ono sing iso dirubah, ora iso dirubah. Sing ora iso dirubah wis bolak-balik tak omongin, yaiku wayah. Wayah bengi ning isuk ning awan ning sore ning bengi nek. Panjenengan ora bisa njaluk utawa berusaha bengi sampean dadekno wis bengi sampean dadekno sore, gak iso. Kudu nglewati isuk sik, awan sik baru sore. Utawa panjenengan niku isuk panjenengan njaluk bengi maneh gak iso. Tapi njaluk bengi maneh ya kudu isuk lewati awan ning sore, awan terus sore baru mancik bengi maneh. Iki takdir sing gak kena dirubah, Tur. Terus gak kena diganggu gugat. Tapi nek panjenengan kaya istilah sifat. Nah, sifatnya wong tuwa sing kegawa panjenengan saka lair, iki bisa dirubah. Misale ngene, wong tuane panjenengan duweni sifat isinan, sifat gengsine gede ya. Iki sifate wong tuane panjenengan. Sing garakno wong tuane panjenengan ora bisa nemu keberhasilan, istilahnya ora bisa nemu kesuksesan. Dadi ekonomine, rumah tanggane, kebahagiaane ya pas-pasan ngono wae. Mergo wong tuane panjenengan niku ora bisa menciptakan hal yang baru, ora bisa wujudno sesuatu sing baru ngono lho. Iku wong tuane panjenengan sifate ngono. Mergo apa ya iku mang gedhe gengsine, isinan. Dadi nek wis isin ora gelem nglakoni. Dikon dodolan gengsine gedhe. Nyambut gene ya buru melok wong. Buru melok wong ora gelem sing dhuwur, ora gelem golek sing dhuwur. Dadi mergo interaksi ambek wong ku wis isinan. Nah isin ora gelem takok, meneng ae. Ya wis iku, akhire kegawa. Dadi wong tuane panjenengan niku sing nganggep iku wis iki takdirku, aku ditakdirno karo sing gawe urip. Mulai sik remaja sampai tua wis ngene ya wis, aku pasrah karo sing gawe urip ya wis. Nek pasrah ya wis mulai sampai cilik sampai tuwek ya wis ngono. Hukum sebab akibat berjalan. Akibatnya ora tahu nemu keberhasilan, ora ditakdirno berhasil lan sukses. Mergo apa? Mergo penyebabe ora gelem berusaha, ora gelem ngilangno rasa gengsi lan isine. Lah, panjenengan dadi anake tugase apa? Ngrubah sifat-sifat eleke wong tuwa, ngrubah sifate wong tuwa sing kanggone dhewe merugikan masa depane awake dhewe. Jadi awak dhewe kudu bisa ngrayai ngono kuwi lho. Ya bener sifate wong tuwa iku mang wis bakal mendarah daging ning awak dhewe. Mesti ono, tetep ono. Kaya iku mang ya sifat isin lan gengsine dhewe iku tetep ono. Lah, nek iso sifat isin lan gengsi iki mang babah kemantil, babah mendarah daging istilahnya. Tapi sebagian ae itu lho. Contone ngene, sampean tetep duweni rasa isin nek karo lawan jenis misalnya kan biasa wajar gitu.
isinan ambil lawan jenis gak apa-apa, gak masalah. Sampeyan duwe rasa isin nek karo sing gak kenal. Nah, iki gak masalah tuh. Gak masalah. Sing penting gak sampai ganggu kebahagiaannya awake dhewe, ganggu masa depannya awake dhewe lho. Dadi aja sampai isin lan gengsi iki mencakup kebahagiaannya awake dhewe. Iki kudu sampean rubah. Nek panjenengan sampeyan ngomong duwe rasa gengsi ya misale, wong tuaku ben gak gelem dodolan, aku kudu gelem dodolan. Nah, iki iso menentang takdir sing kena dirubah. Bukan menentang sih istilahnya, iso bener-bener berusaha merubah takdir lah. Bukan menentang loh dulu, iki gak jenenge gak menentang takdir, iki ngwujudno welas asline Gusti Allah. Mergo Gusti Allah iku ngene lho, Gusti Allah iku wis ngekeki hukum sebab akibat ning alam donya. Lah isine hukum sebab akibat iki mang ana rong perkara. Apa iku? Ya iku mang isin-isine donya, ana awan, ana bengi, ana sing elek, ana sing apik, ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing susah, ana sing seneng, ana sing menderita, ana sing bahagia. Iki wis dadi isine perkara iku mang nang hukum sebab akibat. Panjenengan pengen berakibat sing enak, ya kudu ngerti penyebabe. Panjenengan nek wis akibate wis elek, panjenengan ya tetep kudu ngerti penyebabe. Lah akhirnya apa sing dirubah sing ndi? Sing dirubah duduk takdire. Akibat mang ibaratnya kan takdir lho. Sampeyan berakibat miskin. Nah, sampeyan uripe dadi miskin, akibate miskin kan. Lah sing kudu sing dirubah iku apa? Duduk akibate, duduk takdire, tapi penyebab sumber takdir iku mang sing dirubah. Sebabnya apa panjenengan kok miskin? Nah iku kudu digoleki, dirubah. Ngono to. Gusti Allah wis ora kok ngreken panjenengan ibarat panjenengan iku sing jarene wis aku tak ngene, aku pasrah. Aku ora ngoyo-ngoyo uripku. Lah panjenengan ngomong kaya ngono iki padha karo ngenyek pangeran. Ngenyek karo sing gawe urip. Ngenyek apa? Panjenengan lu wis dikeki tangan cangkep, dikeki sikil, dikeki akal sehat pikiran, dikeki hati nurani, dikeki rasa pangrasa. Tapi panjenengan ngomong ngono ku, pasrah karo sing gawe urip. Wis ngene ae uripku, sederhana ngene ae. Aku mau muluk-muluk. Lho, iki padahal sampeyan ngenyek karo pangeran. Wong gawenane pangeran iki wis sampurna. Kanggo muk trimo kanggo golek rezeki sing akeh mosok gak iso. Ngono lho. Iki padha karo panjenengan ngenyek. Nyepelekno karo ciptaane Gusti. Nikmati Gusti sampean sepelekno. Nah niki lho. Wong kadang gak paham sampai sakmene, gak paham tentang apa sing dipikir, sapa sing dipikirane, apa sing ana ning pikirane lah ya. Gak iso memahami lah. Kehidupan iki sak temen iku kaya apa. Dadi sampai kapanpun panjenengan yo akhirnya ngono. Nek panjenengan pasrah iku ana panggone dhewe, ana waktune dhewe lho. Sawise panjenengan apa pasrah, sawise panjenengan iku wis bener-bener ora mampu secara lahir lan secara batin iki wis ora mampu. Apa sing sampean perjuangno? Wis ora mampu. Lah iki sampean pasrahno karo sing urip. Aja mok perkara males panjenengan akhirnya pasrah karo sing urip. Ya Gusti Allah ya males. Ngono to. Gusti Allah iku simpel. Ora butuh menungso. Menungso kudune sing butuh Gusti Allah. Ngono lho. Dhewe ku butuh karo pangeran. Pangeran ora butuh menungso lha apa. Besok-besok ning alam kelanggan iku bakal ana pengadilan alam. Arane pengadilan alam iku mang yo sing ning Al-Qur'an kan wis tau dijelasno to. Nek kabeh organ tubuhne manungsa iki bakal ditakoni pangeran, engko bakal jawab sejujur-jujure. Iku dalam ranah Islam, gambarane Islam. Gambarane Jawa apa? Manungsa iki engko bakal ditakoni ning alam kelanggengan. Sukma sejati yo ning alam kelanggengan iku bakal iku ngomong sak jujur-jujure. Nek aku biyen tau ngene, aku biyen tau ngene, aku biyen ngene iku wis ngomong apa ono meneh-meneh ning pangeran.
Sampeyan wis ora bisa mengelak, mergo panjenengan wis ora kanggonan raga sing gampang bujuki. Panjenengan wis ora ana ragane sing gampang menghasut, wis gak kanggonan iku. Panjenengan mung karo roh sejati. Roh sejati sing bakal ngomong nang pangeran nek panjenengan engko nek bujuk-bujuk ngene wis kebongkar kabeh meneh-meneh alam kelanggan. Lah mulane niku panjenengan saiki kok iso lah mengelak. Aku urip iku sebenere ngene ae, wis cukup. Gak perlu sing soge, gak perlu sing duweke akeh, wis ngene. Gayahe ngomong ngono, gayahe pasrah. Gayahe mensyukuri nikmat, mensyukuri urip. Tapi sejatine ngenes nek ro tanggane duwe mobil, ngenes nek tanggane duwite akeh. Iki padha karo wong sing uripe ora sehat. Ngoten lho. Niki mung pepiling lho Dulur nggih. Niki kula mung jelasaken apa anake. Lah kula saged ngomong kaya ngenten iki. Iki mergo kula pun nerapaken urip ngoten niku. Kula sebenarnya riyen nggih mboten semeret tentang istilah nerapaken sejatine takdir lan pasrah. Niki kula sebenarnya nggih sami kalian jenengan mboten paham. Akhirnya kula resapi, kula dipejang kali mbah kula. Kula resapi, kula berusaha ngrubah urip niki, berusaha ngrubah mindset kula, cara berpikir kula. Akhirnya nggih, alhamdulillah sampai saat niki perubahan kula signifikan. Mulane kula saged ngojang panjenengan kados ngeten iki. Pun nggih, pun paham nggih. Nggih pun sak meten mawon Lur, sekedhik mawon kula nyuwun ngapunten baik menawi enten kelepatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.